Nggih, tari selatun katur Bapak Ibu kagum panjenengan paduka budaya sugeng dalu sugeng midhangetaken katur panjenengan sami. Salatun minallah, salatun minallah, salamun alaik. Salatun minallah, salatun minallah, salamun alaik. Ya Nabi salam alaik, ya Rasul salam alaik. Innallaha ghafurur rahim. Salatun minallah, salatun minallah, salam alaik. Salatun minallah, salatun minallah, salamun alaik. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Innallaha ghafurur rahim. Yo panjodok rene yo, yo panjodok rene yo, dono ono. Yo panjodok rene yo, yo panjodok rene yo, dono mrene yo. Ayo dok rene yo, nerasanono. Aslian dokala punika, asli saka Purworejo. Monggo-monggo sati budaya. Salatun minallah, salatun minallah, salamun alaik. Salatun minallah, salatun minallah, salamun alaik. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Innallaha ghafurur rahim. Yo ayo iki, ayo padha mriki merasani. Yo ayo mriki, ayo mriki do merasani. Iki seni tradisi, iki seni tradisi, uri budaya Jawi. Salatun minallah, salatun minallah, salamun alaik. Salatun minallah, salatun minallah, salamun alaik. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika. Innallaha ghafurur rahim. Yo jangan urusan orang, jangan urusan orang. Kita sendiri kalau karuan. Salatun minallah, salatun minallah, salam alaik. Salatun minallah, salatun minallah, salam alaik. Ya Nabi salam alaik, ya Rasul salam alaik. Innallaha ghafurur rahim. Jodai alaika, ya Rasul alaika, salam alaik. Yo ngajak rene ya ngajak rene ya, merasanono. Ayo ngajak padha dadi yo, ayo ngajak padha rene yo, merasanono seni budaya. Satu tarian
ada tari sholatun kater para pandemen budaya. Malam hari ini tidak satu kami ucapan banyak terima kasih, matur thank you, matur suwun untuk seluruh penyedia jajaran yang mana hari ini hari kebahagiaan untuk warga masyarakat yang hadir. Terima kasih. Semoga dengan hadirnya kita terhibur untuk panjenengan dan kita semuanya. Selamat malam Sugeng Dalu midhangetaken amirsani kiprah seni saking Dolala Putri Dewangga Kota Purworejo berirama punya kiprahipun saking konco-konco paraga pamitra Sugeng midhangetaken Sugeng amirsani sumangga.
nurut tetembunge yen todo yen omong ora bisa ing lair terus batine dewasa Simbah sinten kalian Mbah sinten? Niki simbah saking Simbah Dewi Martinjung. Kalih Dewi sinten? Kalih Dewi angin-angin. Iki angin tok ngene mah, masuk angin teh. Iki kalan gandeng loro Dewi Martinjung kalih Mbah Dewi angin-angin. Ya iki dikiprake sik saka miji ya, Nak. Siap. Ya jajal kaya ngapa kiprahane iki sing padha nderek beksan ana Dik sapa karo Dik sapa? Enten Dik Santi kalian Dik Bunga. Dik Bunga, kakak piarsok kakak kalih wonten Dik Bunga. Kados pundi kiprahipun monggo diwangga. Ayo, Cok. Aku telepon, woi, telepon, aku telepon. Tarahu. Sahur. Sahur. Dewangga dolanannya anak muda Indonesia. Selamat malam. Yo.
rasane pengen ketemu wong ayu aja mung teko ning impenku pengene aku nyawiji karo uripku iki lho Dik yang ganti wongso rasane pengen ketemu wong ayu aja mung teko ning impenku pengene aku nyawiji karo uripmu iki lho ayo ganti wongso kaya ngene rasane nandang asmara pengen nyanding anane ra ono liya apa teko siramu sing sambar nunggu trasanamu aja ninggal aku lunga tak enteni najan nganti ganti mongso air kebakaran air. Oke Mbak Atia, Mbak Rina boleh berdiri dulu. Silakan. Boleh dong, boleh. Ini dikenalkan ingkang derek buksan ketemu dikenalkan. Oh iya. Ngadeko ya. Oke. Durasi. Durasi. Siapa cepat. Siapa cepat dia dapat. Oke. Ada Dek Santi yang mana? Dek Santi ingkang menika di atas. Calon sarjana guru olahraga. Olahraga. Mosok toh. Ya. Cari bidan sing ini yang bidan yang ini. Ya.
Calon sarjana guru olahraga. Oke. Yang ini siapa namanya? Yang ini. Ya. Yang ini. Ah. Yang ini ada Dek Santi. Dek Ini. Santi. Yang itu loh. Oh, nah yang itu. Yang itu. Kami Bunga. Bunga. Bunga Oh. Dahlia. Calon bidan muda. Calon bidan Betul. muda. Kemarin saya sudah di lahiran di tempatnya dia. Oh, wis Wih. iso nangani. Monggo Alah. yang mau suntik KB nanti bisa lewat Dek Bunga. Oke. Topi dipakai semuanya. Ya. Yang saya kenalkan nanti silakan ekspresikan, tunjukkan Ya. pesonamu di hadapan warga masyarakat Topi Indonesia. dipakai, sepatu dipakai, ya. Ya. Apa yang ada pokoknya dipakai, ya. Topi dipakai ya, semuanya dipakai cepet-cepetan sing Ayo cepet-cepet, Ya. engko sing cepet oleh mangkok. ya, cepet-cepetan sing ngadeg dhisik prawan. Ya, sing ngadeg dhisik prawan. Sing ngadeg cepet-cepetan. dhisik prawan. Ya. Oh, iki. Sing kari dhewe Mondo. ora pati yo. Yo ngadeg kok. Iki aku prawan ra ngadeg-ngadeg wong wis muni sing ngadeg dhisik. Wong wi prawan. prostat kok piye? Prostat. Oh ayu kok duwe prostat ki yo ndak mungkin. Ndak mungkin no. Iki penariku ki sehat-sehat kabeh alhamdulillah. Wong Ngono ono lho. bidane kok ya. Ono bidane, ono doktere. Dikenalke satu persatu ya sing Boleh. apik. Ya. Silakan yuk Ayo Bapak. Derazi. Yo, paringi musik sing apik Mas Nanang. Ya. Anu Dek diparingi sing landa-landa dulu Dek. Yang pertama ada siapa? Saya panggilkan loh penari saya. Loh ini perkenalan dancer-dancernya toh. Ya. Ada adik siapa? Saya minta Mbak Lucy dulu ya. Ayo Lucy, ini Lucy Brahman. Loh, ini Macan. saya demi melu juara siji. Yo, Alon-alon. Ya selanjutnya. Masuk. Geser kanan. Ya. Wangga. Dek Lucy. Oke. Semester 7 jurusan seni tari. Isi Surakarta. Yang kedua. Yang kedua penari saya dari luar negeri loh. Luar negeri siapa? Ini ono sing bule barang kok Siapa Ya. masuk? Bukan main-mainin penari, bukan sembarang penari. Ya. Ada sapa iki sing bule sing endi? Anis. Loh, jenenge Genis. Oh, Genis. Dek Genis. Jawa iki bule antara persulingan Persilangan. Wah, ini lagi. Persilangan. Dek Genis ya. Ya, Genis yo. Emosi. jalan pesonamu. Sari Ande. Sebelah kiri. Ya. Dek Genis ya, calon guru pendidik. Ya. Calon guru TK. Guru TK. Ini besok juga katanya mau beli kapal loh cah ini. Kapal. Jadi orang repot antara Londar ini. Kapal. Oke. Yang ketiga ya. Selanjutnya. Saya dari sebelah kanan saya Mas Joni. Ada siapa? Ada Mbak Nita Dewangga ya. Mbak Mita. Salto iki kayak biasa nih. Koromoyo penyanyi Sari. Koromoyo nyai Sari. Sasuping kalendang
Ya ora sing duwe bojo. Ya ora masuk. Iki lanange ya jomblo kabeh urung payu kabeh sami niki. Ayo selanjutnya ya. Ini siapa sing iki? Ya. Yang keempat, yang keempat. Ada Yuk. Mbak Lupita. Ya, Lupitanya Dewangga. Kalonku ada lima. Rupa-rupa Adanya disebut tinggalku. Merahmu Pastor jubul Malatos balon hijau. Ora Iki cah kira nek cah prawane kon mumbul ya pegah. Jajal cah iki kae iki. sing Iki perawan tuwek iki. Yo isi gek loro ya. Ya. Ya durasi. Ya. Ada Mbak Aul, iki tunggal dene saka kono, luar negeri kono. Aul, ini juga baru saja wisuda. Terima Ya. kasih wisuda Tali Dharma. Kuwi apa? Kuwi apa? Wingi arep lamaran Rasida cah iki. Ya. Iya, Dek Rasida. Aul, ya. Ya. Gadis bukan perawan. Kayak yuyu ya Mas. Kayak yuyu saka kene iki iso miye. Miring mlakune. Ora wong pincet kencet tok jane. Saiki sing muni pincang to. Ning ya ayu kok. Iki yang terakhir khusus untuk penari Dewangga, Iya. bukan sembarang penari. Loh, selain penari beliau adalah Penyopet. gurune murid iki wong iki mboke begal lho. Maksudnya yang penari ini sudah mengabdi di bidang desa. Oh, ngono Namanya kuwi. Mbak Wulan. Oh iya iya. Madya Kebidanan. Kebidanan. Iki nek ning Dewangga terkenal salto. Oh, ndak ngono. Saiki Ya, ora iki kok payu mergo ayune ning mergo saltone. saltone. Ayo. Ndak umum, ndak umum. Oh, oh. Yo. Oh, oh. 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 Ayo. Rambut. Parapot. Parabot. Oh, aku krungu informasi nopo Mbak Wulan Rasanto lagi bobot sak minggu. Ya ampun. Oh ya sesuk Sak pecat. minggu iki rong metu. Berbaris. Bobot Ya. pecat. Oh, iki. Ya. Arek anak-anak kok tahu lah. Dewanggai ketat Bu Dewanggano bobot pecat, rabi pecat. Kene ditata nih, disiapke li. Ya. Oh, ini. Ya. Ya, oh. Ayo. Ayo coba. Ayo, kowe jam ngo. Iya.
Ya. Yung, Nah, siap, ngono wae ya. Ya. ayo diabani yo. Ayo sing sip, sing kudu lurus, ra lurus pecat. Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, Pangilaton, Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, Mustafa ngelon, Pangilaton,
Mustafa Ngilon katur panjenengan sedaya untuk warga masyarakat yang hadir pada malam hari ini ngangge wekdal gunemi wekdal swasana ing dalu punika. Ayo nak diki katur diaturke kiprake dikonderke setunggal boko sawiji katur panjenengan sugeng dalu sugeng midhangetaken sugeng amirsani. Monggo dewangga dolalaknya anak muda Indonesia Purworejo berirama. Yeah.
Martinjong wis kondur iki dikondurke Simbah Dewi Angin-Angin. Ayo nak durasi waktu yang mana jam 9 kita paripurna. Ya nak kados pun dikiprahke, dikiprahke. Beksan kiprahipun saking Dolala Putri Diwangga ingkang mijil saking Ladan Purworejo berirama
Terima kasih malam hari ini sebagaimana kontrak kerja dari keluarga besar segenap panitia. Terima kasih terkhusus untuk panggung budaya Pekan Agro Digital dan Inovasi Jawa Tengah 2026 yang bertempat ada di Agro Center Suropadan. Sebagaimana kita ucapkan terima kasih untuk para pejabat budaya yang malam hari ini tidak dapat kami sapa satu persatunya. Apabila kami dalam mengadakan hiburan banyak kekurangan dan kekilafan dalam kami mementaskan, sekali lagi kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Yuk closing ingat dicoro Bang Ilon saking kula sakonco. Salam sejahtera untuk panjenengan semuanya. Sehat selalu, di lain kesempatan bisa ketemu dalam keadaan sehat walafiat. Matur sembah nuwun billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bang Ilon Bang Elato